Iki boyo diuculi sik ya bocah wadon e. Ngono tak ada tahu. Curi ya. Sik. Yo mengko dhisik bocah wadon. Jenengmu kuwi sapa? Kula niku Lastri, lah panjenengan niku sinten? Lastri. Aku Raden Gonjang saka Lamongan. Lah Mbak, ingin menapa kok panjenengan niku? Ngene yo Lastri. Sadurunge aku cerita, aku kondo matur nuwun banget lan kowe mergo kowe wis paring pitulungan aku lan adikku Wijang. Iki adikku Lastri ya. Adimu to. Nanti aku digelutan ning papan kene dicemplungke jurang mergo rikala semono aku kepengin boyong lan kumara saka Bojonegoro bali ana ing Lamongan. Ewon dene kok nganti aku gelut lan sadoro mergo aku kukuh. Gede niatku. Kok sik yo Lastri yo. Piye? Kok nganti kowe ijenan ana ing tengahing alas. Tengahing alas. Aku iki mau dikekek bapak golek rencek kok, Den. Dikongkon bapakmu golek rencek. Oh. Lah ning kok ora bebarengan lawan bocah lanang. Apa ora duwe bojo? Aku isih perawan. Kowe isih perawan? Nggih. Wah, di isih perawan. Ojo ngandel nek Lastri iki perawan. Lho masa panjenengan ora ngerti aku isih perawan ngene kok. Kowe delok, Cek. Piye meneh? Wah, kowe delok bokonge isih perawan tenan. Lho kok bokonge iku Lastri, piye? mergo kowe isih perawan, aku isih Joko, kanggo rasa tandha panen aku lan kowe mergo paring pitulungan kelawan aku bakal paring ganjaran lan kowe. Ganjaran apa? Iya, Dik. Pokon ganjarane gede. Umpama ganjaran kuwi wujude bondo, urung tan burung kaya bakal entek. Umpama ganjaran wujude busana urung tan burung kaya bakal amoh. Mula ganjaran sing pas kanggo kowe ya Lastri, wis pitulungi aku lan adikku ganjaran iki kowe bakal tak pek bojo. Pangeran sapa Lamongan. Aku urung kepengin duweni bojo, Kak. Aku lan Kakang Gonjang iki mula durung duwe garwa. Kowe lah ya urung duwe garwa. Ayo. Aku isih cilik kok, Kang. Aku urung pengen duwe bojo. Wis to, ora apa-apa mergo ganjaran iki ora tak kula bakal mulyake kowe. Nah, Wis to kowe bakal mulya kalamu dipek bojo. Jam apa dene jam. Posisi wong bojone loro gak apa-apa. Yo ora ngatasi kok, Kang. Wis sembuh wis piye to, Saiki Kang? masih sama wadon siji bojone loro. Yo. Gelem tak pek bojo ya. Oh, aku mau Kang. Saiki nak mau tak pek Iki kok malah arep pek bojo aku. Lastri, nek kowe mau dipek bojo karo Kang Mas Gonjang. Ayo, karo aku ae. Yo mbah kok, Kang. Sopo manis kok